Bayang apa? Yen liwat, yuk. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya. Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni lho, Pak, seni mancing. Iya. Dangdune Mas Ardi.
Matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya, Papa? Sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Oh iya. Disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluk ki. Lah duwite mok gawa peyan ngono. Oh lah, peyan malah. Peyan. Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih sitok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah, Oh, adewe jajal dangdutan. Ya. Ya. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis mak gawa ya. Nggih. Enten titipan buket. Ya, tonton mani to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene. Ya. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Wes maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak kerdus ini, main Elek tapi ora estetik. kilo Pak, bunga iki, enggak apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa ya antene sak keduse ya ya. Nah, ngono lho. Ini kan pun bisa begitu. Oh ya. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Enggak kuat. Langsung angkat tangan. Ini padha karo ane aku ngisi aku nemen. Jadi rada piye kok sasanane? Enggak tiba nyepet. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Bisa lah lagune. Jajan. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasratmu
Ah, sampun. Sudah. Sudah. Dibaca sih, dibaca sih. Ah, dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rama, Mbak Winunung dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Itu sampean Pean. Oh, pean gowo ya. Nomor rekeningnya. Ya, gampang. Iya. Angko disambung gara-gara ya kan jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong. Heeh. Oh iya, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu